dalan. Iya. Nanti bae ora enak. Itu wis toh. Gagal. Ora kok ngeri. Kok isuk mungki lho. Aku nggae vlog lho dirusoki gara-gara pengen ngamuk kuwi tok lho. Aku ki pokoke vlogen. Vlogen. Lha aku jadi komen wong sak Indonesia jare. Iya, jam menurutmu piye ngono iki? Jempo karo. Menyalahi aturan lho, Jo. Ya aku telepon blotong sejak sore, aku gak iso melok lot ngono. Piye ngono? Ya ben arek iso melok, iso TikTok gak apa-apa. Ya tak omongane blotong mau ngono. Bar kuwi aku gak komunikasi neh. Dikirimi anu, apa iku wis nate kanggo sodik. Yo wis maca ya aku. Sing mbok stel ning tablok, jeneng tablok ya? Heeh. Ning vlog tablok. Lah mangko kula terus sabtu blonjo no. Blonjo yo ben. Oh ini kok ngomong anu iki terus. Yo wis. Nang aku ke yo ngono nang vlogku ke. Iya. Wis blonjo kok dhek kon tak ngono lho. Wong wis blonjo, blonjo yo blonjo. Wong aku yo wis blonjo telo kowe lagi tak gua dhek mangok ngomong ngono kan dhek ilang nang vlogku. Ngamuk berarti wong. Ngamuk. Ya iki lho, komedi aku ketempat Aditi Bos. Iki masalah sapa? Mbak masalah sapa? Alah. Wong tak tuwekke lho. Ngomong nesunan. Tapi apa kira-kira ngene to, Pak? Golongane sing dhuwur adil kan ora sedik ning dhuwur dhewe to. Lah wis tuwek apa koyo ngene nesunan iki ya. Menurutmu piye, Pak? Tak kon suki perkara gak di dhuwit apa piye jane? Ya nek wong nesu biasanya wong gak di dhuwit, Dik. Mosok. Biasane lho. Biasane ngono. Kan dibayari hati blotong. Oh, nek gak ro. Kan dhek kon nyang dhewe. Jadi karena bijak tau ya, Dek? Bijak tau. Tapi biasanya faktornya ngono kuwi, nek gak dirokok ya gak di duit. Aku rono kuwi, iki wis tutup. Pikirmu wis bijak. Wis budal pikirku waduh awake keri. Ngono, tak kira dhewe wis golek nggon ning kono, karena wis tutup. Kan perjanjiane kan engko nak entek sore, ya aku budal sore, engko aku dihubungi. Engko entek jam 8 ya budal jam 8. Tapi yang jelas tuh jam 10 aku tetap tutup. Ya. Ngomong deh. Lah makane aku rono ngulon iki tak jelas tutup berarti wis nang kono. Pikirku kan gak mau komunikasi neh. Sore komunikasi karo Sodik, karo Blotong nak anu, aku gak iso nyang. Lha kenapa gak iso nyang? Sodik kon nyang ngono. Ya tak omongane. Ya wis ah. Kok iso nesu? Andalan. Wong aku yo 250 ya karo tapi. Aku mancing sak jam setengah tok lah. Ketoke anu ya Dek, tapi nesune iki nek ngarani ora perkara Dek gak mancing ya Allah. Apa? Nek ngarani iki Dek iki apa? Nesune iki gara-gara iki. Wis mbok konten, ya to. Nang konten iki ketoke Dek kan maca komen lho. Maca komentar netizen iki nyalahno Dek. Ono lho intine Sodik iki apa ketoke dhewe nesu wong mangkane nang aku ngene. Kocoran aku di komen wong sak Indonesia ngono. Salah wong sak Indonesia ngono. Ngono kuwi. Ya sori ya Dik aja nesu Dik ngunan nesu gampang tuwek engko cepet tuwek. Wis cepet tuwek. Tapi gak pengen anu aku. Gak pengen apa nerusno lomba neh apa anu gak. Buka ngomong kuwi pokoke sine nang kok blok kuwi ngono kae ya. Ngaku ganggu kerto. Lalu nang ngono tok iki ngaku. Aku yang mau ngejak lomba. Lah ngono pun mesu meh blase. Ning kita sini Sony. Nek ketoke enake dijak lomba piye ngono ben gak ngatur jadwalmu ben gak nubruk-nubruk ngono kuwi nek nganakno ngono. Ya ora aku gak anu maksudnya gak pengen rancang ngono neh paling kok yo malah repot lho teh. Anu, tapi ke angel, gampang-gampang angel. Ben kono merencanakan nak tenag dek niat lho. Soalnya koyok kejadian yang sangiran ke, kleru nek. Ya kleru terus aku. Jadi, ini piye to dik jadi karep ujik. Kok nesu kok ngono ya? Kok nesu, masa anu dik, kok dina kalah. Kalah lho gak popo. Karena perlombaan mesti ada yang menang, sing kalah. Kalah. Kalau menang terus yuk. Aku yo gelem. Kilo dielak-elak lagi. Piye? Sawenane iki. Lagi sak. Oh, senene. Sawenane lho pi. Piye petho? Boleh nanti Pak Sotik lho piye? Dipiyek minggu. Melayu. Melayu to. Ning ke dipiyek, wedi beli lita wedi pi. Lah tak blas ini petho kurang to. Kung ya. Wes, jare Dik.
Kita kok iso gelem to, Dik? Kita kok tomblo. Oh, cuek. Oh, takoki meneng ae. Aduh, mutung iki. Wis jelas wingku wis. Wingku seminggu gak nek takoki wingku. Gak kena. Malburu. Malburu wingku kena. Iya, kucing. Urune urun, urun. Urun wong telu. Ngono ndarane sate gelem marbu. Ora lek ngomong to. Piye? Wong rokok kaya koncone ya ngene iki lho, sak enake lho. Iya. Aku sak enake ngene iki kok. Tapi yo komo aku tak agak niat jan, Pak. Piye? Sate gak teko wi, aku kecampakan iki karo gremeng ae. Kan aku beto ra mancing ning liaran ngono ki aku semangat. Semangat nek ning kolam kan iwake di colnya lagi di colnya kan yuk jadi ini kalau kita gak boleh ngomong kambang pelampung lo ngasih meluak kuatnya lo nah tinggal cerita ada tom lo nah fok, nah yang lawan mesti aku fokus ini kambangan ini gak fokus ya duh kok kalah betul ini yang sotik-sotik itu jago andalan lo ini mancing jadi ngawur oh itu dia jangan rejeng lagi kan gak bisa dia mau nonton ketika lagi gak ngerti mungkin umpannya nah aku prediksi lo ya dia orang kok kumpane. Napa yang delok ceritane mang ya. Dek iki ini gak gelem budal nek mlotong gak budal. Ngono kan wis ngomong awet awal, nak misal mlotong ngalih berarti kan aku berdua. Pertama tantangane kan dek nantang aku berdua tok to awet ning syaratan iki. Lo tenang umpanmu sakti, wis ayo lomba. Padha ning pinggire. Aku golek neng liaran ini nak cenderung pinggir gak enak lah. Yois aku manut neng kolam cenderung cedak omah, soti mesti gelem. Terus tak saya tawarkan, yo tak tawar neng kolam pidik, oke. Dengan catatan yo bla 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 bla, mesti kocok kabeh. Waktu nih, yo mesti ditentukan. Karena terlalu jadi kasihnya, karena budal dibayari. Oh, saya mangkal yang tak tangkap saring ini loh, saya tak tangkap pengke, gitu. Perkara mergo blotong gak sedo budal ya toh soti gak gelem budal nek kowe sing tak tangkap ge nek tapi nek menurut ceritamu kuwi kan wis semayanan no misal entek jam sak mene kowe nyusul jam 09 ya budal jam 10 budal ngono toh iya enteke bakulan entek bakulan tapi nek blotong gak enak ya tetep wong loro ya jane iya oh jane wong loro lho ya iki wis jane kudu kan wis dhek mau pisah ketok e karo anu mau pisah apa blotong lo lah kita ya blotong ini nak blotong tanah jadi jam siji blotong gue ya melo mancing tapi nak berhubung dek anu ya gak melo iya gak melo dan ternyata sore wis gak oleh hari umur melo mancing tapi gue bisa ngomong ini jadi tak bayari kan blotong lo aku bisa ngomong kulot gue bisa ngomong gak iso lot terus kalau duit tak bayari kan ngono toh terus seperti ini, karena aku gak butuh kue gak budal pergo duitmu ini kok ada hadiah itu ya duit blotong kan kamu tau nak ngomong kayak hadiah duit blotong? Nah, jadi hadiah itu tau mak satu seket kamu tau nih jadi kamu nak ngomong nih? Kan ada ketan gak yo nah blotong bayari sotik ya nih sotik nih budal tau ya kira apa nganu tau pancing tau, gue pancing tau jadi makan wis. Mbak yang gawa banduli seneng iso. Bandul. Oh, bandul kunci ya. Wis budek. Ah. Budek kok ngono nek makane. Nek budal kok gak budal. Lah ya karep budal gak budal. Kok nek nang konten iki kok nek kok diserangna ya gol ya. Terus ya pedoan dhewe. Nek serang aja ning konten ning TikTok ya ini ae, Bro. Nek ngene nek arep klarifikasi wis aku adu dhewe kok ambek iki. Soale tomblok barang tak rungono kontennya tomblok barang malah ngirimnya aku ya kok kucing barang malah kalau aku udah ngeliat ya terus gue tengah ya orang kucingnya orang kleru ya ini ngomongi aku ngono jadi kok elu melu tomblok ayo kacang ya aneh kan kok kayak gini dikongkon lucu ini tomblok saya kayak enak tomblok jadi ini ada tomblok ini kan ini karo gila karo lupi loh ini karo lupi dulu ngale gak tenang berarti gue lurah gak tenang wong itu. Berarti ini belum ada solusi dan anu ya kan. Ya keputusannya cara anu wis mingke ya. Kudune sate ini ganti nantang bali. Ayo lo. Wis dino iki kudu wis iso ya. Iya ya. Kudune kudu nantang bali. Ya dikne ngono lho dikudune. Wis nyepak iki. Ganti kowe ya ganti tentokno jane. Lah kok nek kulo gak teko.
nyelok cacah kan ngeplok ganti ya toh. Tapi wis kalah lho Sodik karena dia gak teko wis termasuk pertandingan WO kalah toh. Kalah. Ya dia kudune mantas. Kudune dia. Rifan. Yo, taruhannya dikena langsung aja deh. Berarti tanten ini warna gede deh. Rene Sodik saiki. Kowe kalah termasuk kalah kamu gak nepati waktu ngono wis didus karo Yuri. Ya toh? Wis toh kok. Oke, runutane ternyata iki dari versi Pak. Pak iki aku mbakno ngono. Dadi ne cara engko aku tekan Sodik aku iso tak engkel. Wis ya aja diengkel we anu ae. Takok ya takok. Ya takok apik-apikan terus ngono wi tantangan balik kula iso ora. Oh ya ngono ya. Heeh, kon nantang. Tah duwi kok kene. Oh ya menak ngono ya anu. Kowe jare kula kon nantang tenan anu. Aku saiki mau nantang aku nak kono gak nantang kiwas aku repot to. Ya wis repot aku nantang dhek drama ini terlalu lebay jadi ini drama ini kurang ngono-ngono tok sing alasane. Dhek nak jentel kan kudu tepat waktu to jenenge wong kuwi. Misal jam 09.00 kita es pengen tutup ae to kok aku kudu janji kok. Ya kudu nak misal gak iso lho mendadak eneng apa kepentingan sing gak kena ditinggal lho baru nak jenenge wis ngomong ki meskipun ana kesibukan apa ditinggal lho. Janji ya. Ya karena janji. Lah ngono. Lah apa kok aku sing tak omono nek lha iki blotong wis ngomong sepurane anu sepurane pula mergo gak iso melok. Lah nyapa kowe gak telepon. Aku wis ngomong iku. Blotong. Blotong lah nyapa kok wong apa gak ngerti nomormu? Atau aja blokir nomormu? Mbo. Gak yang duwe nomor ki yen. Nesu engko iki jenenge ya nesu. Ujung-ujunge padu. Padu ta. Padu iki wis gak enek. Aku lagi dijak padu aku wis mau meneng ae. Iya meneng ae ketemu. Meneng ae ya. Ya bener. Soale wong tuwa enek ambek amak engkis. Ngene ku semprot ke saiki malian. Untuk rian barang iki koyo saya anu Sodik iki to. Alah kok panas iku malah nesu. Wes wes nesu yo wes wes yo. Mbok neso. Nesu yo. Wes teman-teman terima kasih. Wes wes bebo. Wes terima. Yo, engko saya kok di. Wes teman-teman terima kasih sudah menonton vlog kita di sore hari ini. Ini penjelasan dari Pak Didi Plot. Pokoknya itu cukup semua YouTube channel saya. Jangan lupa subscribe, like, komen, share. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.